Udek wong iki. Dul. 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 Nyang ngopo jare? Inti kar nyanji lho, Mak. Leren kene sik lho. Arep kok kae apa lho kon mandek ning kono? Kene sik to, Mak, jagongan. Arep kok kae apa? Sampeyan mengko ndi lho, Mak? Iki to tak ngeterne Mas bojo lunga iki to. Sik, aku tau roh raimu to, Nduk. Kok kowe pan naik dardo cawet, Nduk? Iya. Lah kok dardo cawet to, Mak? Bapakku ki dardo prihatin uduk dardo cawet. Bapakmu ki ra ya dodol daleman ning pasar kae. Hooh. Ya mula kuwi mulane wong-wong bodho nyeluk dardo cawet. Lah kok kaya nek jeneng liyane to, Mak, Mak. Lah ya mbong bapakmu diceluk cawet ya meneng ae. Bapak yang ancen atrah mbok. Gek kowe kuwi lho. Awan-awan ning kene iki lho golek bado kan opo? Pe piye to, Mak? Ya kerja to, Mak. Yo. Kerja kok ongkang-ongkang. Ra kon ongkang-ongkang piye to, Mak, wong sepine kaya ngene lho. Sepi? Apane lo sing sepi? Kae lo dalane pedahku nganggur. Eyalah, kok mung critane janggol to? Iya, janggol ojekan kuwi lo, Mak, tapi rung oleh penumpang. Ya sabar, golek duit kuwi pancen ra penak. Lah apa sampean ae to, Mak, numpak ojekku timbang sampean mlaku adoh. Jane aku gelem, mungkin tapi wedi. Lah nyapa to, Mak, kok wedi numpak motor ki? Lah wong yo nggo helm lho. Ora wedi mergo kuwi. Lah wedi mergo apa lho? Ya wedi lek kok kon bayar. Ya jelas no, Mak, 2022 ki ora enek lho sing jenenge gratis. Wong nguyuh mbayar 2000 kok saiki. Lah biasane kene nggonku ngojek piro lho? Kene mahmu kene 5 km lho, Mak. Biasane aku matok 10.000 per kilo. Dadi kene mahmu 50.000 wae. Yuh. Layakno sepi wong opae nak kegulu. Lah pancen semono lho, Mak, taripe. Lah mosok to karo dulur dhewe regane semono. Apa, Mak, dulur? Dulur kok ngendi lho? Ya dulur saka Nabi Adam. Ya ora usah diomongne lek kuwi kabeh wong ya ngono. Lah iya, 10.000 ya. Wah, 10.000 aku ya kalah akeh no, Mak. Kalahke apa rumah sakmu main jii? Maksudnya kalah tenaga lho, Mak. Bensin barang lho mundak. Alah, mundak 4.000 kok sambat. Lah ora sambat piye? Bayar roce kok padane tuku kangkung. Lah kowe gelem apa ora 10.000? Lek gelem ya ayo, ra gelem ya kopro lho. Kok kon madane kethek ogleng opo piye to, Mak, kok kon koprol? Ya lek ndek dhuwit ya ora tak nyang lho. Dasar kere. Lah, ngono kan penak. Ya wis, nyanggonan. Bangkrang ya. Piye to ngintik ya? Dul. Nyapa lo? Duitnya lo dul urung. Jabang bayi lali. Sing dieling-eling Pak Bojone sing lunga ae. Loh, helmnya lo ndi? Helm gua, cek kok.
orang ditugok. Alhamdulillah, itu pengumah. Iya ya, ini kini gue nih makdol ya mesti eneng. Biasanya wongin jaluk Reni ya, gendan tak jaluk ya. Halo makdol. Apa kabar? Sutinin nek, kayaknya apa lo kayak Rene kayak ini? Rene apa-apa, Mak? Yo wes. Saman ki ladinya apa lo, Mak? Alah, adu neker ki lo. Lah, adu neker kok ngedep TV? Lah, kena ngedep TV, no, dadak teko. Lu ku ya basa-basi lo, Mak. Basa-basi kok seneng. Ya patrah wong wedok to, Mak. Ya seneng basa-basi lho. Gene aku wedok ya ora seneng basa-basi. Ya sampean ngono turunan druwo, Mak. Apa? Turunan druwo? Ora, Mak. Sikilku iki lho dicokot semut. Lah, ora ngono lek mumuni, Mang. Lah, ya ngono kuwi lho, Mak, lek ku omong, Mang. Lah rumah saku kowe emang ngomong pek turunan druwo ngono. Lah alah, Mak, apa yo wani aku muni ngono ku mengke. Sidamu muni ngono tak sedane ra iso ngising sasi kapok. Paling wae sampean mang salah krungu, Mak. Apa kupingmu sira kok urek ki? Apa yo ngono ta, Sud? Atar si iki ra ndek katembat. Lah nyapa lo, Mak, ndek karo katembat barang. Suwo kok karo cuthek ra wis. Padahal dia telek lencong aja sogok karen cutik. Lah ya podo-podo regete lo, Mak. Lah ya ora podo. Lek telek kotorane pitik, lek iki kotorane sodo. Eh gila nih, Mak, Mak. Lah kuwi ndek katembat apa ora? Kae akeh, mulai nomor 1 sampai nomor 3 lo enek. Katembat ae kok dadak nomor-nomoran barang. Padane lomba paraton eh. Lah nyatune renone enek 1 2 3 lho, Mak. Lah bedane apa lho?
Lah sing nomor telu kuwi mang mak, bentuke lonjong, rodok dawa. Terus warnane coklat. Ning lek digeng resiki kupingku mang ora patek resik, soale kegeden kapas. Mek kenae geng resiki sing jaba, mak. Lah sing nomor loro. Lah sing nomor loro, mak, kumang warnane kuning, bentuke padha lonjonge nanging kumang geng ngeroki kuping resik. Tapi rodok loro. Lah kok loro? Ya loro wong pucuke nek dome kok. Lah kuwi malah ra resik ning kuping malah budak. Lah sing nomor 1 piye? Lah sing nomor 1 mak, barang iku mang resik, putih, geng ngeroki kuping resik. Lah ya kuwi lho sing nomor 1 kuwi lho. Masalahe sing nomor 1 kuwi larang. Lah, kowe kan ngekei apa arep dodolan to? Ya lek sampean butuh ya tak wae lho, Mak, tapi dengan satu syarat. Biyo. Kok kaya ngurus sertifikat tanah kok nggih syarat. Ya karepku ki padha untunge lho, Mak. Sampean untung, aku ya untung. Alah dadine overdosis mutualisme. Simbiosis mutualisme lek, Mak. Lah, yo kuwi kamsute, kek sarate opo? Nek sarate ki menak, Mak, ora angel. Sampean lho mesti duwe, jajal tak bisiki. Lah ajak ngone pirang-pirang. Ayo nyamburi. Halo, golek ana dhewe. Lah, yo iki lho, Mak, sing tak goleki. Aja oke. Lomboke larang, aku butuh nyambel to. Lah piye to, Mak? Jarene kok ngei. Yo tak wei lho, ngono ke titik. Sitok lho nyo. Jepang bayi. Sitok iki ge apa to, Mak? Arep apa ora sitok lek arep balik nang kono lho. Yo wis lek ngono, Mak, sitok ritek timbangane blas. Aja lali ya groke kuping curake beki lho. Yo dol ngene kenyeh. Mak, iki lara kuping. Kan rene. Nyo, Mak Dul. Piyo. Lah kok lar pitik. Jabang bayi. Kalau Mbok Sito njaluk ijol katembet sing nomor 1. Ya sori no Dul. Wo, pancen dulek ngasu to sut kowe iki. Gatel kan enak men. Gatel. Nah, gatel.